kudu sambat Ibu Jinggawati. Ibu Jinggawati, umbaran pamit mati. Lan kok ora maksud ora gemelas karo sampean. Jinggawati, umbaran nyuwun pamit, umbaran pamit mati Ibu. Ibu. Ibu Jinggawati. Kudu duwe cara kepiye lho Yor, ben supaya aku iso menang karo Kebo Mancrewet. Sampeyan sing diwong kula. Aku ijek duwe ibu Yor. Jenenge sinten? Ibu kuning omah. Jenenge sapa? Jinggawati. Jinggawati. Iya. Jenenge Ibu Jinggawati kok sok angele pol. Ngaten lho. Aku kelingan. Apa? Mikro semanten niku Kebo Mancrewet tau seneng karo Jinggawati. Sadurunge sampean wani tanding karo Kebo Mancrewet, umpama sampean kalah, sampean ditingkes, sambat mawon. Sambat karo sapa Yor? Sambat karo ibune sampean Jinggawati. Dadi aku yang ditingkes, aku arep tumekaning pati. Aku kudu sambat Ibu Jinggawati. Ibu Jinggawati, umbaran pamit mati. Lan kok ora maksud ora gemelas karo sampean. Melas karo aku Yor. Praja mateni sampeyan perkara melas sampean iku anake Ibu Jinggawati. Banjur jebol kowe ngumoro nantang lan Kebo Mancrewet serep nyawamu. utuh serep Yor. Iki mana tulung titi lan cine mati. Mula yang aku durung mati, kudune aku bisa mateni kelawan Kebo Mancrewet. Yen setiamu kepengin mateni Kebo Mancrewet, ayo lanjut. Tanganku kene kowe sambatmu lan Jinggawati ana sambungane apa kowe lan Jinggawati Barat? Aku putrane Ibu Jinggawati. Mula aku pamit karo ibu yen aku arep tumekaning pati. Kowe anake Jinggawati yen ngono ora beda